sing rukun mas sayu rukun karo kancane tuwa-tuwa sing rukun jalak itu bangsa baru yang oyak yang oyak dua dua lolo kesusu masa guyu durung pecah selah besut sing sareh sing seleh mangko dimene pikola sing sabar lan trimo jenduwe watak sujono marasuti reng budaya anglaluri seni jawi leluhur budaya kang ati luhur julali manembah maring Gusti kang maha suci Keringetnya mending tak jagung-jagung gitu ya, Blok. Gak san, lapisan keringetnya san. Iya lah, benggal para itu lo keringetnya kayak lapisan.
Rinengga dumateng sagung para rawuh, para tamu, para undangan, langkung-langkung sagung para pengiring pangombyong saking penganten ingkang satu kinabekten wonten ing dalu punika. Kula aturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh saha wilujeng hamirsani langan tayub wonten ing dalu punika. So kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sagung pepunden sepuh pini sepuh dalah aji sepuh ingkang sayata sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kewuh. So ingkang sampun tuhu pono ing pamawas mewalebdo ing pituduh saha ingkang tuhu kula bekteni. Dumateng para priyagung darahing nata sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyane negari ingkang pinangka pandham-pandhaming kawula dasih saha ingkang sampun pantes nampi sagunging pakurmatan inggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat Desa Mbaring, Bapak Kasun ingkang kangen kersa, Bapak RT, Bapak RW, Pak Bayan Ngrowok ingkang tansah kula hormati. Dumateng sagung para tamu sepuh mewahanem kakung Sumawana Putri ingkang satu berbudi dharma saha ingkang winantu ing pakurmatan. Murwakane nggen kula matur monggo sareng-sareng hamuji syukur dumateng kersa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkah rahmat taufik hidayah saha inayahipun mugi-mugi anggen kula sak kanca sarombongan mangke ngaturaken adicara langen tayub sageta manggih rahayu widodoner ing sambikala ngantos titi laksana purna. Nyadong duka saderengipun dene menapa kula wonten ing mriki kula cumantaka matur dumateng ngarsa panjenengan. Awat kula ngemban dawuh saking Bapak Kasun nggih jenenganipun Bapak Jiyatno sarimpiti bungatmi supados kula sak kanca sarombongan hangaturaken adicara langen tayub sesarangan anggenipun kagungan kersa kagungan hajat netepi darmanipun asepuh amiwaha siwi amarga suta ingkang putra sesilih Adimas Bagus Rohim ingkang ngarsa dipun palakramaken pikantuk Kusumang Nayu Dewi Nurul Afiyah ingkang pidalem wonten ing Bangilan Laladan Kabupaten Tuban. Pramila kunjung sagung para tamu, para roh, para undangan Bapak Ibu sekalian, kasun berkah pangestunipun. Mugi-mugi anggenipun jejeduhan sirat maja ponang penganten kekalih. Sageta mengku bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah lan ugi sageta mbentuk keluarga ingkang bahagia sejahtera wiwit donya ngantos delahan ing benjangipun. Dumateng sagung perlenggah ingkang satu kinabekten wonten mriki kula sak kanca sak rombongan sampun siyaga samapta ing gati sawega ing diri badhe atur sungka parisuka kunjuk sagung para tamu tresna ingkang sampun rawuh wonten ing dalu punika. Saderengipun adicara kula wiwiti langkung rumiyin badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngayahi wajib wonten ing dalu punika. Milih saking gongso ingkang sampun kapiyarsa kasta para seniman seni kerawitan pujangga laras ingkang mijil saking Desa Ndeling Kecamatan Sekar kanthi dipun sesepuhi panjenenganipun Mas Joko ingkang sawetawis ngasta ketipung waranggana ingkang dipun rawuhaken wonten kalih setunggal ingkang sisih kilen menika panjenenganipun Ibu Aprilia ingkang dalemipun wonten ing Desa Kolong Kecamatan Ngasem wonten ing nomor kalih menika Ibu Kustini ugi ingkang sampun boten aneh malih kagem
di priyantun mriki dalem inggih mriki mawon. Sound system ingkang ngiris wonten ing gongso ing dalu punika utama audio sound system mijil saking Pedewan Jombok Desa Setren Kecamatan Ngasem wonten visi syuting ingkang dipunrawaken Softa Studio mijil saking Baring Kecamatan Sekar. Wondene kula pribadi kula minangka Pranata Beksa utawi Kaprasinebat Pramugari kula pun sujaka mapan wonten ing Dusun Sawit Desa Bandung Rejo Kecamatan Ngasem. Dumateng sagung perlenggah para tamu, para undangan Bapak Ibu sekalian. Menggah mekaten kula sagung para paraga ingkang badhe ngayahi wajib wonten ing dalu punika. Pramila bilih anggen kula sak kanca sak rombongan mangke anggenipun ngaturaken adicara wonten ing kirangipun utawi kirang nuju prana dumateng manah panjenengan sedaya. Kula pribadi so sak kanca sak rombongan nyuwun sih pangapunten ingkang sagagengipun dumateng karsa panjenengan. Wusana mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpangsuhipun anggen kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng dalu. Wilujeng hamir sanilangan tayub ing dalu punika ngantos titi laksana purna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kunjuk dumateng sagung para tamu undangan ingkang kademen rawuh sikecaken pinarakipun rumiyin ingkang sampun rawuh kala sonten ngrantos adicara ingkang sampun kaaturaken murwakane adicara langen tayub kaaturaken Gambyong Parianom dipun ajengaken serampat. Kunjuk Pak Pradonga Ibu Waranggana wekdal sasana sumanggaken.
aranyo sumak warga nirma lati ya wong bagus
sigarane kok ayo sing rukun kaya biasane yen gede bolong tisrang galuan abang lambi tak melu nyawang saka kene wae tak tresnani rino lan wangi elu ya ayu dene gawe serang bejeneng awak ngalor deli ngidul saiki awara sesok ora kumpul awan-awan lak mekomando ngetan deli ngalor wong timas sedang ya ora awor yen tranggile ombo sisih Eko nyawa rateko nunduk nyalah nguk ya ayu iling-iling kebajikanane tansah liwuh atiku kayuyun selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning ora moga atiku dadi komeng mas semua setitik aku wis trimo kang lentur mawengi kan saling wong tresna ora bisa
Yes. Sasampunipun Gambyong Serampat merwakani adicara tayub dalu punika. Salajengipun adicara sampur angka setunggal pakurmatan kunjuk nak Mas penganten. Kunjuk dumateng Mas Rohim sekecaken pinaraipun sarimbit ingkang garwa. Panjenenganipun Neng Ayu Nurul Alfiah Jajar Sumanding monggo nampi sampur kehormatan kunjuk ngalipun kagem Pak Pradangga Ibu Waranggono ayak gedhog handheraken. Monggo nak penganten dalah ingkang garwa wonten wadi mawon nggih teng padi-padi. Cucur biru cucur biru cucure wang bakal banyu elah suka tae rasa manten
Monggo jengkar saking sasana Palenggan tumuju wonten sasana Langen Beksa. Wonten kunjuk sagung keluarga ingkang badhe arsa tombok nganten disemanggaken niki adah pun kula cawisi. Kanthi jengkaripun pinanganten sagung para pengiring nitih pralayar jengkaripun bersama Pujangga Laras dados. Asik ya, hahat, ha. Angkat lo, ser. Goyang sidik, jos. Kanca ing gisik gembira alerap-lerap banyune segara hangleyak numpak prau layar ing dina Minggu keh pariwisata wis nengah piyak-piuk piyak banyu tinelah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adik jawet mas jebul wis sore kelapa katon ngawe-awe prayogane becik bali wae kene esuk-esuk tumandang nyambut gawe asik ya. Halo, salam hangat Liwong.
anyar muga-muga tansah antut runtut sanyata nenes patut kepara wis atut tansah cinaket dadya mulya aduh ing suker sakit cinaket pamong mitra pinut caleng sial dangkal kerejeki kang halal tekan kaget ninen langgeng anggone berayat Natya